Rahmawati. Bu Rahmawati, soalnya dalu punika ngawontenaken acara nyenengke para tangga-tangga. Ki termasuk Dono Kasino Indro. Dono Rasa. Nah, ra ngono kok Dono Kasino Indro. Ngoten le. Tapi yo anu yo ora kaya wong bocah pinter to. Pinter piye? Kae lho, lagune mbok-mbok dik biyen, mbokku dik biyen nek nyanyi ngono, bocah pinter besok dadi dokter. Apa enek? Bocah sugih kan yo ora enek. Berarti nek dokter pinter. Pinter no dokter. Lah, pinter kok takon ae. Sapa sing takon? Dokter. Dokter sekolahe dhuwur, bayare larang lho. Lho, iki kasunyatan kok. Kasunyatan Kula apa? dik wingi Takon apa? Dokter pinter kok takon, takon nggo napa? Tanggapan suwepi lah kok malah lara to. Lho. Periksa nang dokter. Heeh. Lagi teko tek, "Ada apa, Pak?" Hiji wis takon. "Sakit apa, Pak?" Lah, aku nak roh nyapa aku periksa? Iya ta? Kok takok "Bapak punya gula?" Lho, iki nang nggon dokter apa dukun kok takon? Alah alah, kowe iki takonmu piye to kok iso? Dokter ki yo takone ngono nek enek pasien. Lah, nek pancen wong pinter mbok langsung ditindak ya ora? Suntik lho ngono langsung. Kuwi nek pancen bocah pinter. Dokter ki malah bahaya. Bahayane apa dokter ki marekne sing apa ki lara-lara ki dimarekne dokter kok. Ora iso, aku diomongi ngene. "Sampean seneng makan kambing?" "Iya, Pak." "Wah, jangan, Pak, kambing itu mengandung kolesterol." Lho, piye to aku ngono? Kambing itu di mana-mana mengandung cempe. Kok mengandung kolesterol? Kuwi dokter apa? Nggih, Ini nuwun sewu lho, membuktikan Pak Sukma. kalau dokter tidak semuanya. Bocah ki anggere SDM rendah yo ngono kuwi. Nyapa to, Pak? Maksudnya mengandung kolesterol ki ora kok meteng cempe ki mau ora. Mengandung ki mengandung zat-zat yang Dagingnya, menyebabkan dagingnya. Nah. Kadar dagingnya. Oh, mengandung zat-zat yang keluargane dokter we. Lho, kok keluargane dokter? Lah, kita yang bantu dokter kok. Wong doktere lho, aku gak lara nyapa-nyapa kene. "Pak, ini ndak apa-apa, sampean cukup dirawat jalan aja." No. Lah, aku yang ngomong toh, "Kalau bisa ya bayar berapa tetap dirawat di sini, jangan di jalan ada truk," aku ngono. Lah, kok malah ngamuk-ngamuk. Terangke, gimana? terangke. Aku, Iki malah ini mesin namanya iki. membeda-bedakan Nuwun sewu lho, pasien. nggih. Ya ta? Iya. Namanya membeda-bedakan pasien, gak iso adil. Dokternya Mbok aku dirawat nang kono kan yo penak to. Dokternya muni "Rawat jalan aja." Aku dirawat karo jalan, Mas. Tegese dirawat jalan kuwi ora nginep ning kono Ora ya, nginep. Mas. Ora nginep ning kono. Lah, umpama nginep apa kuwi keluargaku? Aku yo gak nginep to. Ya ora usah nginep. Wah, angel. Ngono lho. Angel bocah iki. Angel aja garap. Lho, walah kuwi apa kok iso kaya PR rumangsaku. Rene, rene ning kene. Donga ki sing bener. Kowe iki tau dadi wong pinter apa ora to? Tahu. Lah ya tau dadi wong pinter. Wong iki kaya aku pengalamanku akeh. Aku iki kejaba ngene iki ya mbok jak ngene iki ya iso ngramal apa-apa lho, Met. Ngeramal piye? Lho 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 lho, kowe ora ngerah. Aku kabisanku kok. Nuwun sewu. Nggih. Jenengan anu astane, Pak. Ningali. Wo niki garisnya sret sret sret. Niki sing diarani ringin kurung, Pak. Niki. Ringin kurung kuwi tegese kuwi nyambut gawe yo gampang, dadi pemimpin yo pemimpin sing adil. Iso ngayomi. Iso ngayomi kuwabeh ngene iki, termasuk yaga-yaga kanca-kanca saged ngayomi, niku diarani ringin Ringin kurung. kurung, nggih. Kuwi nyambut gawe gampang. Amit ta, Pak. Wah, iya. Eh, Iso mbok idoni. Ora tak dilat tok. Mbok dilat kaya kirik. Lah, sampean kok meneng-meneng kok iso ngono to, Mas? Iso no. Lah, mbok kapisan. Tanganku iki didelokno. Iki tanganmu ya. Waduh, ya Allah, Mat. Kuwi jane mbiyen tukang anu dukun bayimu sapa sok kurat karit kaya ngono bih. Ya, Medeni lho kuwi. Ket lahir yang ngene. Medeni tenan kuwi. Aduh, aja ngantek mbok ketokno aku malah gila aku. Kene opo? Iki Nek Pak anu Pak Jumbo mau sret-sret kuwi diarani anu ringin kurung kuwi mau. Lah iya. Iki mau sret, sret, tengahe gandul kaya nggih Manohara ngono modele. Kuwi sing diarani ringin gantung. Kowe iki uripmu mok kontang, klantung, klontang, klantung, nyambut gawe ya angel, nyalon lurah mesti gagal, dadi pemimpin ora iso. Kok ya tembus to? Kok ya tembus piye? Lah, aku nyalon jenenge kok lurah RT ora dadi. Lho, kuwi upama ya, Iya. upama rumah tangga, kuwi gak iso awet, Met. Lho lho. Lah, tapi aku awet to, Mas. Awet apa kuwi? Lho, urung kok menginjak 40 ke atas. Ha. Biasane godho-godho niku wonten, Pak. Nggih to? Kuwi sing diarani ringin gantung. Lho, lah. Tapi enek syarate nek kowe pengen rumah tangga bahagia. Syarate. Syarate siji, kowe nek gawe omah, ya toh? Gawe omah. Umpama omah, aja nganti gawe apa ki lawang ngarepe mbok kei sumur. Ilang keluargamu. Tenan kuwi. Wes, matur nuwun lho, Mas, ya. Lah iya. Kuwi tak kei syarat ngono. Syarate pokoke nek pengen bahagia, Nek nek gawe lawang omah ki ngarepe aja nganti mbok kei sumur. Sumur. Keluargamu iso ilang. Tek. Tenan. Wis gak masalah, Mas. Kok gak masalah? Aku tak tetep gawe sumur ngarepe lawange. Lho, kok ngono? Engko Nekat. nek keluargaku ilang, wis goleki ning sumur kono ae. Wis jelas aku kecemplung kono, Mas. Apa ya nek gawe sumur ngarep lawang lho jane? Lho ki syarate ya ngono Ora kuwi sumur kok. Jebakan. Kuwi jebakan piye menginjak 40 tahun. Niki ngeten, Pak Dalang. Nggih. Pangapunten dawuh saking anu ketua panitia niki wau. Nggih. Sajane niki kan nggih kripik gedang kripik telo. Nggih. Sithik edang waton rata bintang tamune kan kathah. Nggih, leres. Saderenge bintang tamu melih. Betul. Niki wonten ingkang saking kecamatan. Ngaten. Ha nggih badhe atur. Apa arep atur apa? Sing ndhawuhi sampean sinten? Duka. Lho, duka ki rumahsaku. Lah kene terus ngomong ngene, Mas, rono iki Kuwi mang muni piye ta? Katur dumateng Pak Camat. Oh, lah mbok ngomong Pak Camat diaturi minggah mriki. Atur pambagyo harjo. Badhe sambutan. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten Oh, nggih. kala wau pesene ngoten. Ngoten, nggih. Enten ingkang dawuh mriki Pak Camat badhe wonten sambutan. Pun paringi wedal. Oh nggih. Monggo. Saiki apa engko? Anu sakniki. Saniki nggih, Pak, nggih. Oh nggih, monggo sampeyan. Nggih kersane sambutan riyin, kersane adik-adik dereng sare. Mengke Iya, monggo. Pak Camat sambutan mriki. Mengke disepoti, Cok. Dumateng Bapak Camat monggo katuran jengkar saking Palenggan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pangarsanipun sesepuh, pinesepuh, para alim, para ulama ingkang tansah kula bekteni. Ingkang kula hormati Forkompincam Jambu, Bapak Kapolsek Jambu, Bapak AKP Supanjar, ugi Bapak Danramil Jambu, Bapak Kapten Infanteri Nur Rofiq. Ingkang kula hormati sedaya kepala desa sekecamatan Jambu ingkang rawuh dalu punika. Ingkang kula hormati Ki Dalang Ki Jumbuh Siswanto saking Pakis Magelang, sedaya rombongan ugi menika wonten artis-artis nggih. Wonten Cak Komet, Cak Yono saking Bojonegoro, ugi sinden menika ingkang kondang ugi. Wonten Mbak Proborini saking Sidoarjo, Mbak Manohara saking Madiun, ugi sedaya rombongan. Ingkang kula hormati sedaya tokoh masyarakat sekecamatan Jambu ingkang rawuh, ugi sedaya masyarakat Kecamatan Jambu ingkang saestu kula hormati, kula mulyakaken, mboten kesupen Ibu Siti Rahmawati ingkang populer Bunda Titik ingkang hamengku gati, ugi ingkang kita tresnani Adinda Fatan Maulana ingkang dipun walimatul khitan dalu punika kanthi pagelaran wayang kulit. Sedaya para rawuh ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Muga saderengipun kita ambali malih tansah kita unjukaken rasa syukur dhumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Kuwasa dene dalu punika kita tansih menaringan kathah kenikmatan. Katitik dalu punika kita tasih sehat walafiat, mboten wonten alangan menapa-menapa, saged kempal manunggal wonten halaman Kecamatan Jambu saperlu ngrawuhi kegiatan ingkang remenaken sanget, inggih menika pagelaran wayang kulit sedalu natas wonten kesempatan dalu punika. Mugi-mugi tansah mlampah kanthi lancar. Amin. Amin. Ugi mbeta keberkahan kagem Bunda Titik sekeluarga ugi sumrambah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Salajengipun wonten dalu punika saderengipun kula nderek nepangaken bilih kula per tanggal 1 Januari tahun 2026 dipun tugasi Bapak Bupati Semarang dados PLT Camat Jambu ingkang enggal. Saderengipun Bapak Camat Ngancik purna tugas, Bapak Sukamdi, awit menika saestu nyuwun dukungan, nyuwun bantuan doa pangestu saking sedaya tokoh masyarakat, sedaya masyarakat Kecamatan Jambu amrih kegiatan-kegiatan saged tetep lancar ingkang dukung kemajuan wilayah Kecamatan Jambu ingkang kita tresnani. Salajengipun atas pemerintah Kecamatan Jambu nderek mangayubagya dumateng Ibu Siti Rahmawati, Ibu Bunda Titik sekeluarga ngawontenaken walimatul khitan Adinda Fatan Maulana. Mugi-mugi saged nambah keberkahan sekeluarga. Mugi-mugi Adinda Fatan Maulana tansah pinaringan sehat, dados lare ingkang soleh, ugi dados kebanggaan keluarga ugi masyarakat. Amin. Ugi dalu menika tansah nderek dukung menika halaman Kecamatan Jambu dipun ginakaken menika bentuk sinergi kolaborasi pemerintahan kalian masyarakat. Saestu kegiatan pagelaran wayang kulit tansah dipun dukung pemerintahan amargi kegiatan menika saestu kegiatan ingkang positif sangat, saged dados hiburan sedaya masyarakat, terhibur nggih, Bapak Ibu sedaya. Ugi menika dados sarana nguri-nguri budaya Jawi ingkang tansah kita sami-sami luhuraken. Lan menika saged dados sarana guyub rukun sedaya masyarakat Kecamatan Jambu, tambah semangat anggenipun bersatu, kompak, ugi ndukung sengkuyung kemajuan wilayah Kecamatan Jambu ingkang sampun terkenal potensi ingkang kathah. Wonten duren, wonten kopi, nggih, wonten alpukat ugi potensi kathah ingkang saged sareng-sareng dipun kembangaken. Kanthi kegiatan dalu punika kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya masyarakat Kecamatan Jambu ugi sedaya ingkang rawuh dalu punika mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat sedaya. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Amin. Mugi-mugi ingkang gadah utang mugi-mugi lunas sedaya. Amin. Amin. Paling banter niki biasa. Amin. Mugi-mugi Kecamatan Jambu, ya wilayah kita sedaya tansah dipun tebayaken saking balak ugi musibah. Amin. Mugi-mugi dados wilayah ingkang gemah ripah loh jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mbok menawi mekaten ingkang saged kula aturaken, wonten kelepatan nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Monggo anu. Sampun, Pak. Sri Tanjung. Iki apa to? Nyun sewu, niki namung info mawon. Nggih, ngaten. Riyen anu niki kan Kok ngarep? Camat enggal. Nggih. Pak Camat enggal. Leres. Ha nggih, nek sing riyen bakdo sambutan ngeten niki terus nyanyi, Pak. Terus bakdo niku terus nyawer. Nak niki dereng menawi. Dereng. Nggih, dereng. Anyar. Dereng menawi. Kok kuwi ya rumangsaku. Nek sing camat biyen Biyen. Kuwi bar sambutan nyanyi karo sinden-sinden. Sinden. Medun saurung medun ki mesti nyawer. Pironan. Hah? Pironan biyen. Kok tak duwe. Ampun kuwatir niki. Nggih. Krana dalu menika live streaming lumantar Ki Jumbo Channel. Nggih. Menika saking Amsterdam Bapak Oka Wibowo bareng Belanda. Nggih menika. Nggih. Dadi Menika.